Kasmaran Pak ya, betul. Wih, luar biasa ini. Dari Batang atau dari mana nih? Oh, Batang Guyub Rukun. Jauh sekali, luar biasa. Yuk, hadir bersama Yudhistira Musik, Bapak Haji. Ada Kasmaran. Asik. Yen arep cerita karo sapa, yen ora cerita atiku nelangsa. Oh saya suwe kok ngene rasane, sedina dina mung ngatoni wangi. Yen ora sambat wis ra kuat, arep jaluk tulung bingung leh ku nembung. Nganti sok kapan bisa ngadeg ati, kasmaran kenyokan ke pati-pati. Tindak tantu kalem rati kami, larang esemi reketaki. Yo ben mung mimpi ora popo, yen ati iki bisa dadi lega. Dheweke teko lan kanca yen tresna, piye-piye aku pasrah lan lila. Asik ya, lagunya suaranya juga asik nih. Oke, ya, oke. Dan di